Durna bapakku. Bratasena kepiye? Apa Durna bapakku lali yen dina iki dina ingkang mbok janjekake dene kowe janji lawan Bratasena supaya dina samengko aku ngadhep ana ngersaning Durna bapakku. Oh, lole gentas walu marnyar-manyar. Juneng jungkul wana dadi kaget atiku nganti sesebut aku dhewe aku lali Bratasena. Yo, ora dadi ngopo. Ngene ya, Nger. Kowe tak kandhani ya Cah Bagus. Mergo akeh pakaryaning Pertapan Sukalima nganti aku lali yen to dina iki dina ingkang ditemtokake dening kowe lan aku supaya iso pepanggihan catur netra. Lole kenthos walu gembol monyor-monyor. Dok ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Kula nuwun sewu, Nger. Pangraosipun ingkang Bapa ing Sukalima persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari. Kelepaning samudra madu dening atasipun. Namung sak Pertapan Sukalima kemawon kerawuhan paduka anak Prabu ing Ngastina. Kula nuwun sewu, Nger. Kemarin kang Bapa ing Sukalima ngaturaken pasegahan panakrami salawuh paduka anak Prabu Duryudana wonten ing pecrabakan Pertapaning Sukalima menika, Nger. Bawa Durna. Sampun kula tampi paseganipun Bapa ing Sukalima ndadosaken suka marwata suta manahipun ingkang putra Duryudana. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang putra kunjuk ngersanipun Bapa ing Sukalima, Bapa Menembanduna. Oh inggih. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing pecrabakan Sukalima menika, Nger. Sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang putra Duryudana, Bapa Menembanduna ing Sukalima. Adipate Harya Sengkuni Raharja sarawuh mudi. Iya Kakang. Nering sambikala praptaku. Aku ngaturake sembahku kunjuk ngersaning Kakang Prembandurna. Oh iya Dik Pate tak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha ya Di. Prayogakno nggonmu lenggah ana ing pecrabakan Sukalima kene Adipate Harya Sengkuni. Iya Kakang Durna kaya wis ora kurang prayoga praptaku. Nderekake marang jengkaring sinuwun Prabu Ngastina Kakang Prembandurna. Adipate Harya Sengkuni ya apan kaya mengkono. Nuwun sewu sinuwun. Nun amit pasang Kalimantabi tinebena ing ila dindemawaing tawang tuwak. Nadyaning ngabdi pun swatama. Kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina sinuwun Prabu Duryudana. Asatama tak tampa. Sira ngabekti kelawan panjenengan ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanono. Kula pundhingga jimat paripin dayana ning kasantosan Gusti Patih. Ing abdipun Swatama kula ngaturaken bekti kula kunjuk Gusti Patih. Iya Satama tak tampa. Ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanono ya Satama kula pundhingga jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Gusti Patih. Iya. Satama kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning pecrabakan Sukalima kene. Bambang Swatama. Nuwun sewu, Nger. Estunipun kejot raos manahipun ingkang Bapa ing Sukalima. Dene rawuh paduka ingkang sengkan tanpa pepoyan. Ombyaking para cantrik manyu jejangkan Pertapaning Sukalima samya alok menawi nalindra Ngastina Prabu Duryudana tedhak wonten ing Pertapan Sukalima. Andadosaken gurawalan raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima ingkang mestinipun menawi wonten perkawis tuwin menawi badhe menawi wonten dawuh ingkang badhe pinaringaken dhateng ing Bapa ing Sukalima. Paduka anak Prabu tumunten dawuh kewana dhateng piranganing nayaka supados animbali sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Tartemtu kula badhe mastuti dawuh paduka anak Prabu ing Ngastina. Namung mboten kados sagedhagan menika lah kok teka paduka rawuh wonten ing Pertapan Sukalima menika men kusura sing kados pundi, Nger? Menawi kepareng kawedharingan kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para cantrik miwah kula warga ing Sukalima monggo kula dherekaken manjing saklebeting Pertapan pepanggihan catur netra kan ingkang Bapa ing Sukalima anak Prabu Duryudana.
Boduna. Wonten dawuh. Ingkang sepisan kula menika njunjung derajatipun Bapa Mrembaning Sukalima. Jernyatanipun jengandika menika kami tuaning negari Ngastina. Mila awon menapa menawi kala mangsa ingkang sampun kula tetepaken kula sowan dhateng ing pertapan Sukalima. Jernyatanipun pertapan Sukalima menika tasih bawah keperintah negari Ngastina. Oh inggih matur sembah nuwun. Dene tungkap angka kalih badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken ngersa paduka Bapa Prabandurna. Wonten wigati ngenedya kula aturaken dhateng panjenenganipun Bapa Mrembaning Sukalima. Oh ngaten nggih. Nggih, kasinggihan. Menawi tetela mekaten kaicana jiga kelawan pekewa Durgama Sangga Runggi tumunten kadhawana dhateng ing Bapa ing Sukalima. Kula nedya ngangelukaken jangga nilingaken karna ingkang Bapa badhe nampi kewajiban menapa kula boten badhe suwala. Tumunten kababarna nggih kula cemadhong dawuh timbalanipun anak Prabu ing Ngastina, anak Prabu Duryudana. Handra ingkang Peswitarum kasiring samirana mrih Sekar kadung ngas kandanya maweh raras retnaning driya Bapa Mrembandurna. Kula wonten paring adhawuh nggih. Sawanipun ingkang putra Ngastina wonten ing pertapan Sukalima dinten sakmangke menika. Estunipun nuruti dhateng raos pangraosipun Duryudana. Mugi andhatosna ing kawuningan jagat menika ngantos keberbegen ngumandhangipun Bapa Mrembandurna. Menapa ta sababipun dene Bapa Durna saged kondhang ngumandhang angebeki jagat boten sanes kejawi namung saking pangrika dayanipun Duryudana langkung-langkung pangrika dayanipun Kanjeng Rama Dastarastra anggenipun sampun peparing kanugrahan dhateng jengandika Sri Nugraha kawisuda dados guruning para Sata Kurawa miwah para Pandhawa. Ingga dinten samangke menika jagat sedaya sampun mangertos dhateng mandhangipun Bapa Mrembandurna ateges Kanjeng Rama miwah ingkang putra ing Ngastinapun Duryudana menika ingkang dunjung derajatipun Bapa Mrembandurna. Oh inggih. Kula ngakeni kok nggih. Nalika semanten panci kula menika namung dados tiyang ingkang nyenyuwun ngaler ngidul boten dadah, boten pernah. Awit saking dipun larapaken dhateng Adipati Harya Senguni tumunten kula dipun paringi pangkat kaliyan Kang Rama inggih menika pun sinuwun Prabu Dastarata minangka dados gurunipun para Sata Kurawa miwah para Pandhawa. Saengga samangke kula saged ngenyam kamukten kados mekaten menika. Awit peparingipun Sang Nata Prabu Dastarata inggih peparing paduka anak Prabu ing Ngastina. Syukur menawi panjenengan tansih kemutan. Menika ingkang badhe kula tanjihaken dhateng Bapa Durna. Inggih, ya, inggih. Ing ngangka kalih slaminipun para Sata Kurawa menika dados siswanipun Bapa Durna.
ingkang ginula wentah sareng kalian para Pandhawa. Nah nyatanipun jebul dinten sak mangke menika nuwuhaken tandha kuwatir salebeting manahipun ingkang putra Ngastina. Menapa to sababipun kula matur ingkang kados mekaten Bawaduna sampun marambah makaping-kaping aturipun para wadyabala telik sandi ingkang sami dipriksa dhateng kawontenan Pratapan Sukalima. Bawaduna sampun marambah makaping-kaping mbok menawi sampun wonten tigang candra etang kelengganingga dinten sak mangke menika tansah runtung-runtung reruntungan gegandhengan asta kaliyan kadang kula pun Bratasena. Mereka ingin dadosaken kuwatir salebeting manahipun ingkang putra pun Duryudana ngemuti nadyan Bratasena menika kalebet siswa jengandika nanging mugi andados ing kawuningan sedaya sami nyebat yen to Pandhawa menika tasih sanak daging-daging kaliyan para Pak Kurawa menika tasih sederek kula nanging tumrap Duryudana sumangga hainipun sami badhe mestani tumrap Duryudana Pandhawa menika satru mungguing cangklaan. Boten lega raos sing manahipun ingkang putra pun Duryudana menawi kula dereng nyawang Pandhawa menika ngatang-atang dados bathang. Ing mekaten cetha anggen paduka tansah raket kalian Bratasena menika nuwuhaken kuwatir raos sing manahipun ingkang putra pun Duryudana kula saged mestani bilih bapa menemban Durna menika banjindhe banjiladan. Bapa Durna menika boten adil kalian siswanipun nek Pandhawa timban Cindhe nek Kurawa timban Jiladan langkung-langkung Bratasena panjenengan rangkul kadidine siswa ingkang sanget dipun tresnani saengga sedaya siswa sanesipun dipun singkiraken. Baduna menawi kathah jaya kawijayan guna kasantikan kanuragan kawruh kebatinan ingkang sampun panjenengan paringaken dhateng Bratasena tan wandi lare menika sak mangke badhe dados lare ingkang sentosa lair batosipun. Ingkang mekaten kula mboten narimakaken nek Bratasena luwih duwe kasekten lan kasantosan tinimbang siswa-siswa sanesipun langkung-langkung. Menawi Bratasena menika nggadahi kaluwihan tuwin kawruh lair batin nglangkungi dhateng pun Kurupati nggih Duryudana menika kula mboten narimakaken. Kula mboten badhe wigih ringa-ringa panjenengan ingkang kula lepataken dene sampeyan wujudipun guru ingkang boten saged dipun gugu lan ditiru. Guru sing gunakake wewenang dienggo sewenang-wenang banjindhe banjiladan kaliyan siswanipun nek Kurawa timban Cindhe nek Pandhawa timban Jiladan. Dasar kula sampeyan le runtung-runtung kali Bratasena menika kula ora mathuk, kula ora cocok, kula ora gathuk. Kula nyuwun supados Bapak Durna sak mangke sampun ngantos caket-caket kalian kadang kula pun Bratasena. Oh lho mangke rumiyin Ger, mangke rumiyin. Oh kula aturi sabar sawetawis. Sampun ngantos jengandika tumuli nutha dhateng Bapak ing Sukalima babakan anggen kula caket kalian pun Bratasena menika. Kula nuwun sewu nggih Ger. Kula menika dipun dadosaken guru dhateng Rama pun Prabu Dastarata menika. Pengangkah kula menika saged madeg dados guru ingkang adil tumrap siswanipun. Kula menika dadosa guru ingkang adil tumrap siswanipun. Kula mboten badhe benten-bentenaken antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Jer Pandhawa lan Kurawa menika dipun titipaken dhateng Begawan Durna supados ginala wentah sakmangkenipun saged dados satriya, satriya ingkang saged dipun ndelaken ingkang supados sakmangke saged damel tentreming jagat raya menika. Kula nuwun sewu lho, Nger, kula sewu estu kula mboten badhe atur dara. Kula caket kalian Bratasena menika mboten ateges kula menika maringi langkung dhateng Bratasena babakan ngelmu jaya kawijayan lahir lan batin menika babar pisan boten. Namung nuwun sewu menika mboten saged dipun selaki jer menika kamanungsan. Tegesipun kamanungsan kados pundi? Kula kinten sedaya guru menika tertentu langkung tresna dhateng siswanipun ingkang taberi lan tansah ngestu padha dhateng dawuhipun guru lan tansah nyingkiri pepacuhipun guru. Mongko sareng kula gelar tuwin kula gulung, kula taliti ing langkung permati, siswa ingkang tansah nurut dhateng perintahing guru menika namung anak kula Bratasena. Namung anak kula Bratasena. Pendak-pendak kula paringi kawruh, piyambakipun tertentu nurut
ngestu padha menapa ing dados dawuhipun guru. Menika ndadosaken bombong raosipun guru kados ingkang Bapak ing Sukalima menika. Mila mboten aneh tumunten wonten raos pangraos sing batos ingkang saged rumaket antaraning siswa lan guru menika. Krana anggenipun siswa menika tansah ngestu padha dawuhipun guru, mboten kok perkawis kula menika maringaken ngelmu langkung tinimbang siswa-siswa sanesipun. Kosik Kakang Durna kosik. Nuwun sewu lho. Ora jeneng aku ki ngarani karo Kakang Durna ora. Ning adat lupiya sing wis conto kaca benggala sing wis kelakon nek guru cedhak karo siswane iki mesti eneng apa-apa. Mesti eneng apa-apa. Sampeyan ngendika ora ana apa-apa ming merga rasa pangrasa batin kanthi jalaran siswa ingkang tansah taberi ngestu padha dawuhing guru. Nuwun sewu kula kok ora percaya. Terus sampeyan pripun? Duwe dasar napa? Nuwun sewu. Mbok menawa lho niki, mbok menawa Bratasena le mbayar SPP luwih tinimbang kanca-kancane. Turahe dienggo gurune. Mbok menawa Bratasena menika maringi napa ta napa kalian Kakang Durna tumuli menika ndadosaken jalaran sampeyan tresna kalian Bratasena. Niki nuwun sewu lho. Dipate wonten dawuh. Aja ngawur gawar ngawur. Apa mbak anggap Begawan Durna ki mata duwi tenan? Oh, kowe ngawur nek carane kaya ngono kuwi kowe ki ngawur. Kanthi dasar tok nggo conto guru liyane. Guru liyane aja tok badake Begawan Durna. Najan Begawan Durna iki akeh sing ngarani pendhita sing elek. Monggo angene padha marani. Ning tumrap aku pengen budidaya ngadeg jejeg minangka dadi guru sing apik, guru sing becik. Aku ora tau nampa apa-apa saka Werkudara. Aku ora tau nampa dhuwit saka Werkudara. Aku ora tau nampa punjungan apa-apa saka Werkudara. Sumpah demi Allah. Nek wis wani ngucap kaya ngono kuwi aku kalah. Ya syukur nek Kakang Penemban Durna ora nampa apa-apa saka Bratasena. Ora. Lah mbok yo tok gledah kanan Sukalima. Tilik ana kae. Gambar-gambar sing tak pajang ning pendopo Sukalima kae ora ana tulisane tanda tangane Sena Nugraha, ngono ora ana. Anu Bratasena. Ngono ya Kakang. Dadi kowe aja ngawur gawar ngawur. Apa sing nak tindakake iki mligi? Aku kuwi nglakoni minangka jejering guru ingkang iso ditiru dening para siswane. Upama lho Dipate, upama Dursasana kuwi caket karo aku. Upama Dursasana kuwi cedhak karo aku. Dursasana kuwi gelem nuntut ngelmu karo Begawan Durna. Nindakake apa kang dadi dawuhing Pendhita Durna sarta nyingkiri pepacuing Begawan Durna yen to bakal nampa kawruh, nampa ngelmu. Lho, mesti wae rasaku cedhak karo Dursasana, rasaku gandeng karo Dursasana. Ora jeneng mokal yen to Dursasana tumuli saben dina mapan ana ing Sukalima merga nggone banget seneng nampa ngelmuning Begawan Durna. Ning ora kok Dipate, ora kaya ngono sing kelakon. Ora ana Kurawa ki sing seneng diwulang ngelmu ki ora ana. Ora ana Kurawa ki sing seneng nampa ngelmuning Begawan Durna, ora ana. Mongko ngelmu ki ya migunani temran tumraping para sata Kurawa. Ning ora ana sing gelem nampa ngelmu kuwi ora ana. Lah nek ora gelem nampa ngelmuning Begawan Durna, terus piye nek arep cedhak karo Begawan Durna coba pikiran. Ngono ya Kakang. Ngene ya Kakang. Begini omong aja waton omong. Ning kulinakno omong nganggo waton. Aja sok gampang ngonceki karo githok ing liyan. Ning kulinakno ngilo karo cengelmu dhewe. Iya. Mangkelake. Lah aku ki ming duwe penemu kok. Penemumu ki ora kepenak. Duwe penemu ki kena, ning aja nyocok karo atine wong liya. Duwe penemu kena, ning aja ngorek-arek karo batine wong liya. Petungen, penemu ki nglarani atine wong apa ora. Ngono kuwi kudu tok pikir. Aja waton jeplak kaya jeplakan tikus. Nglarani atine Begawan Durna. Ya nyuwun pangapura. Sepira keluputanku diagung pangaksama Kakang Penemban Durna. Mula kuwi Dipate, ora kok sapa wae. Upama to Kartomarma kuwi cedhak karo Begawan Durna, merga nggone tabri nampa ngelmuning Begawan Durna. Mula ora aneh nek ana rasa pangrasaning guru karo siswa ingkang ditunggalake merga siswane ya bangun miturut marang dawuhing guru kuwi dadi srana manunggaling rasa. Kurawa santos ki ora ana sing dadi murid sing apik Dipate. Ora ana.
Dadi nek upama luwih cedhak karo Pandhawa, Begawan Durna cedhak karo Pandhawa, kuwi aja ngluputke karo Begawan Durna. Aja aku tok sing mbok luputke. Ning siswa-siswane ya tok luputke. Apa to sebabe kok Kurawa ora cedhak karo Begawan Durna? Merga Kurawa kuwi ora tau mlebu sekolah. Lho. Mangkane esuk tak gugah lho. Lah kok dadi ora tekan pertapan Sukalima? Ora. Dok tetek ning terminal. Oh, aku wis niti priksa. Wanci ingkang tak temtokake iki pamulangan kanggo para sata Kurawa. Lah kok tekan jam 09.00 ora ana sing ketok. Aku terus mubang-mubang ana sak wetenging pertapan Sukalima. Coba bab dadan mlumpuk ning ngarepan terminal, do gojek karepe dhewe-dhewe, cekakaan. Mongko ngisore botol ting glimpang. Apa kaya ngono kuwi? Guru iso cedhak karo muridé. Coba, apa kaya ngono iki guru cedhak karo muridé? Lek ku arep menehi ilmu wae piye nek pikirane wis owah. Merga wis klebon karo ya kuwi omben atos. Omben atos ki, omben ki apa? Minum. Atos keras. Omben atos minuman keras. Pikiran dhewe, apa kaya ngene iki iso masuk? Iya. Ning nek Pandhawa beda, Pandhawa kuwi pendak-pendak tadhawi Pandhawa iki arep ana ilmu kebatinan. Arep ana ilmu Jaya Kawijayan Guna Kasanti Kantinata Mendat Jenderal Mentetri Mbak Bungkus Ridho Putung. Kowe padha mlebu 7:30 tak tunggu ning pertapan Sukalima. 5:30 ki Puntadewa wis teka. Disusul para Kudara. Jam pira? 6. 6:30 Janaka kula Sedewa wis teka. Oh. Apa Pandhawa ya do nggawa jam? Jame do anyar-anyar. Aja nyepelekke kowe. Ora ketang ra ono mereke. Sing penting ra kemilau. Kemilau ki apa? Ngono lho Dipate. Wis padha sedheku mari kelu mirengake Bu Guru menawa didangu. Sik, kok kaya cakepan tembange cah cilik-cilik. Oh, lah kaya kuwi lho Dipate. Mula tak wulang. Ilmu apa wae Pandhawa kuwi mesti iso nampani kanthi tawajuh, kanthi seneng atine. Mula ora aneh nek gurune ya tresna karo Pandhawa. Mboten perkara Pandhawa. Ning Bratasena. Bratasena ingkang wongsal wangsul katingal mlebet tuwin medal saking pertapan Sukalima. Monggo menika sanes wancinipun pamulangan menika ateges Bapak Durna menika caket kalian pun Bratasena. Kula mboten tarimah menawi lampan kados mekaten menika. Ateges jengandika Bapak Durna menika banjin demban siladan tumrap siswanipun. Kula nuwun sewu, Nger. Kula nuwun sewu. Bratasena menika anggenipun sowan wonten Sukalima menika kula nuwun sewu. Menawi sanes wancinipun ingkang katetepaken menika mboten kok kula menika maringi ilmu nanging srana ngraketaken raos pangraosipun ing Bapak ing Sukalima kaliyan anak kula pun Bratasena. Kula mboten dawuh, kula mboten utusan candhek supados nimbalipun Bratasena. Nanging karekatipun Bratasena piyambak ingkang sowan wonten ing pertapan Sukalima namung badhe kepengin pinanggih kaliyan kula lan mboten wonten rembak ingkang sanesipun kok, Nger. Berkais menika kula semanggaken kedung jero iso dijajaki ning atine menungso sapa sing ngerti. Nadyan jengandika paring dawuh ora ana rembug sing wigati. Sapa sing iso ngrungokake rembuge Bratasena kaliyan Bapak Durna? Mila sowan kula pertapan Sukalima mriki. Kula kepengin Bapak Durna sampun ngantos caket-caket kaliyan Bratasena angka sepisan dene angka kalih. Cecakatanipun Bapak Durna kaliyan pun Bratasena menika dados jalaran ingkang ngestinipun panjenengan tanggap kaliyan menapa ingkang kula kajengaken. Kula nuwun sewu, kula kedah menapa, Nggih? Ngene lho Kakang Durna. Ngendikane anak Prabu Duryudana mbok menawa kurang cetha. Aku sing nyethake marang Kakang Prembandurna. Iya, Dik Pate piye? Anak Prabu Ngastina ora kepareng sampeyan cedhak-cedhak karo Bratasena. Malah cedhaking Kakang Prembandurna karo Bratasena kuwi isa dadi jalaran yen sampeyan tanggap karo kersaning anak Prabu Ngastina. Lah kersane anak Prabu Duryudana piye, Dik Pate? Piye gamblangno? Aja nganggo sanepa. Sing cetha wae, ora usah dadak pikir ringa-ringa.
anak Prabu wis paring pangandikan kabagyane anak Prabu Ngastina ki yen to nyumurupi Pandhawa ngatang-ngatang dadi batang tegese Pandhawa tekaning pati mula caketing Kakang Premban Durna karo Bratasena kuwi kersane anak Prabu dadekno jalaran piye supaya Bratasena tekaning pati niku sing kula kajengke nek sampeyan iso nindakake tegese sampeyan tasih kepareng minangka dados nayaka lan sesepuh negara Ngastina. Nek Bapak Durna ora iso nindakake, kula saged mestani lair sampeyan dedeku teng Ngastina ning batin sampeyan ngemuli para Pandhawa, Bapak Premban Durna. Kagat risang kapirangu rinangkul kinempit kampit. Dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kudu kering ya si tukang ana sing tias ing aduh kula nuwun sewu ngger tumaratap manahipun ing Bapa ing Saka Lima Depi paduka paring dawuh mengaten kula mboten kepengin sampeyan meranggal ucape Duryudana sing kula karepke Bapak Durna keparenga hanyendikanipun dados dawuhipun Alendra Ngastina nuwun sewu menapa samangke badhe sae kedadosanipun perkara ala lan becik niku tanggungan sampeyan wis dadi dawuhing Alendra Ngastina nek sampeyan ora iso minangkani panjaluking Ratu Ngastina tegese sampeyan badal dawuhing Ratu Ngastina monggo menika mujudaken kelumputan sing ageng tumrapipun negari Ngastina manghitung sampeyan saguh ngleksanani dawuhing Ratu Ngastina napa sampeyan sak cantrik sampeyan kudu lunga saka pertapan Sukalima. Wis Kakang nek kaya ngono kuwi tumrap aku tindakna to abote sepira sampeyan ming gawe srana supaya para Pandhawa utamane Bratasena enggalo tekaning pati merga Bratasena iki mujudake kekuwataning para Pandhawa yen Bratasena iso tekaning pati ateges sampeyan gawe kabagyaning penggaling anak Prabu Ngastina angka 2 nyuda kekuwataning para Pandhawa ingkang mangkono besok tumapak ing perang Bratayuda Pandhawa mesti ludes keles datan posisa mati ana ing Kurusetra nang yen Kakang ora keduga nindakake dawuhing anak Prabu Ngastina cetha lamun sampeyan iku abot Pandhawa tinimbanganing wong Ngastina mula nek ana apa-apa nuwun sewu mangrasake dhewe aja pisan-pisan sampeyan wani marang panguwaosing Nalendra Ngastina anak Prabu Duryudana Kakang Premban Durna lole ora sah lole iki kudu tak tindakke sampeyan nek ora nindakake perkara iki kula wis ngerti dhewe dukaning anak Prabu Ngastina lho Kakang Premban Durna. Aduh Dipati lah kok dadi kaya ngoten lakon ingkang kudu kula sandhang. Napa nggih kula badhe ngoncati rasa kula piyambak? Napa kula menika badhe ngregeti dhateng kabrawanan kula, ngregeti dhateng jejering guru ingkang saged dipun gugulan dituru dhateng siswanipun. Wis ora sak njarwa dosokke tembung guru sing werna-werna. Mang tindake napa mboten nek mboten mang tindake sampeyan malah cilaka ning nek mang tindake sampeyan tentrem uripe sumanding dhateng anak Prabu Ngastina Kakang Premban Durna ing pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang goreh orongeh penggaling Sang Begawan Durna bingung liwung nalika semanten nampi dawuhipun ingkang sesembahanipun Alendra Ngastina Prabu Duryudana parandering mangke eling-eling Sang Begawan Durna adreh lamun kecalan kamukten pertapaning Sukalima ing batos ngendikani Nalendra Ngastina Prabu Duryudana dadak sakle mangke kasaru geger njaba samyaluk yen to
nenggirawipun Sang Bratasena nedya sowan ngersaning Keng Bapa Penemban Durna. Sigra tanggap Sang Begawan Durna. Angawing Nalendra ing Astina Wiwah Rekyanapati Harya niki nen mapan wonten ing pepengkeran pertapaning Sukalima tanggaping gati. Mangrombaing para kawula kanca piyak-piyak ana daya Raden Bratasena rawuh ning Sukalima kanca piyak wene dalan Sinongwati jagat kinari among ndak lumembak ombak ing samudra bali lumut ambra ganggeng awita denceng dencengan kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas Satiwana. Anakku ngger, anakku wong gagah, wong perkasa, wong sentosa. Bratasena, kowe padha raharja sak praptamu ya ngger. Wah.
bapakku iya. Slamet aku. Aku ngaturake basaku katura. Tak tampa, Cah Bagus, tak tampa. Ora liwat pangestu ning wong tuwa, tampan ana ya, Ngger. Ndak gegem dadiake jimat. Raden, katuran karajan rawuhipun Raden Aswatama kakangku iya. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Raden. Tak tampa tiba sepadha-padha Aswatama. Bratasena. Ana apa, Ngger? Ana wigati apa? Dene kowe sowan ning pertapan Sukalima, gawe kaget penggalihe bapa gurumu ya bapakmu Begawan Durna. Yen pancen kowe darbe panjaluk, kowe njaluk apa, Kulum? Yen pancen kowe duwe pitakonan, kowe takono. Mesthi yen aku bisa bakal tak wangsuli Werkudara. Durna bapakku. Bratasena kepiye? Apa Durna bapakku lali? Yen dina iki dina ingkang mbok janjekake. Dene kowe janji lawan Bratasena supaya dina samengko aku ngadhep ning ngersaning Durna bapakku. Oh, lole gentas walu memar nyar-manyar. Juneng jungkul wana dadi kaget atiku nganti sesebut aku dhewe aku lali Bratasena. Yo, ora dadi ngopo. Ngene ya, Ngger. Kowe tak kandhani ya Cah Bagus. Mergo akeh pakaryaning Pertapan Sukalima nganti aku lali yen to dina iki dina ingkang ditemtokake dening kowe lan aku supaya iso pepanggihan catur netra. Syukur dene kowe ngerti sarta kowe kelingan. Yen to dina iki samengko pancen aku janji karo si Bratasena ketemu ning Pertapan Sukalima. Oh, ya pancen kowe iki wong elingan. Pancen kowe iki wong gatekan, Bratasena. Yo, Durna bapakku. Bratasena kepiye? Jumbo karo nalika aku matur kalan panjenengane yen to Bratasena kuwi gandrung kalawan kawruh panunggal, kawruh kasampurnan, suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra hayuningrat pangruwating diyu. Mula dina iki aku pengen ngerti jumbo kalan apa sing wis mbok ngendikake. Aku pengen Durna bapakku paring wejangan ya kuwi kawruh panunggal, kawruh kasampurnan, manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit kuwi lenggahe menyang endi lan isine apa. Mula kage jarwakna Durna bapakku. Oh, lole kentas walu gembol manyar-manyar. Duk neng jungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Werkudara. Durna bapakku piye? Kowe tak kandhani ya, Lik. Kowe tak jarwani. Apa ingkang mbok takokake mau sayekti dudu ngelmu lumrah. Nanging kowe ngelmu ingkang lungsit lan rumpil, ngelmu ingkang bebayani. Kawruh kasampurnan, kawruh panunggal. Sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra hayuningrat pangruwating diyu mau ora saben wong iso nampani lan ora saben wong kuat kedunungan ngelmu ingkang mbok kandhakake mau. Iya, lire piye? Mergo aku wis kandha karo kowe, kuwi dudu ngelmu baen-baen. Kuwi ora ngelmu cepete, nanging kuwi ngelmu ingkang ana dayane lan kekuwatane gegirisi. Sabab yen to nganti nggonmu ngempakake ngelmu mau, kleru nggonmu ngucapake, oh ngelmu mau bisa ngobar jagat saisine. Nanging yen to kowe nggone nampa ngelmu mau kanthi ati ingkang resik, ati ingkang wening, wekasan bisa ngrapal mantrame kanthi tuntas sarta ora ana klerune, ngelmu mau bakal ndayani tentreming jagat raya. Merga kaca lupia wis tau tate kelakon nadan mung kandhek ana ing crita. Ya. Nalika Begawan Wisrawa menjang ilmu sastra jendra hayuningrat pangruwating driyu marang Dewi Sukeksi. Wekasan Dewi Sukeksi mau ginarwa dening Prabu Danapati nanging tumuli ambruk ana ing pepangkoning Begawan Wisrawa. Begawan Wisrawa pendhita ingkang ora nate klepetan dedosan. Embane kertas putih mulus nanging merga saka dayaning sastra jendra hayuningrat ingkang ditandhukake marang Dewi Sukeksi mongko linambaran blendenging kamurkan, blendenging hawa nepsu. Wekasan Begawan Wisrawa ninggal ya kuwi putihing sorban. Kasucene ditinggal nuruti kekarepaning Dewi Sukeksi. Mula ora aneh yen to mbabar anak,
ya kuwi Prabu Dasamuka nalindra ing Angkara watak ing Candala nganti jagat iki meh dikakahi dening Prabu Dasamuka. Kuwi merga salah gone nibakake sarta nggunakake ngelmu sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating Diyu. Yo. Lah nalika Begawan Wisrawa mejang kelawan Dewi Sukesi babagan sastra cetha paripurning wangsit. Nalika semana ana kadanging Dewi Sukesi ingkang ngrungokake nadyan mung ngrungokake Werkudara ewadene salah kedaden saka menungsa lumrah dadi buta. Ora coba. Wah, iya. Mulaku kandha karo kowe yen to ngelmu kuwi ora ngelmu sing baen-baen, nanging kuwi ngelmu sing abot. Ora saben wong iso nampa ngelmu mau. Nanging gandeng adreng nggonmu kepengin ngerteni ngelmu kasampurnan kawruh panunggal sarta manjing suruping pati. Pun Bapak ora bakal kekilapan lan pun Bapak ora bakal owel. Mesti bakal tak paringake Werkudara, tak paringake. Wah, matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nata Bapa Durna kuwi bapakku tenan. Ning ngene ya Werkudara. Bareng aku manekong puja brata ngersaning Gusti. Aku ngatas kelawan dewaku. Jebul ngelmu ingkang bakal mbok tampa mau ana syarate. Ana syarat pepanggile. Reruba ingkang kudu mbok aturake. Nadyan kudu munggah gunung. Paribasane nggawa barang sing abot, mlaku sing adoh, aku ora bakal selak. Durna bapakku tak aturi paring dawuh. Syarate apa ingkang kudu ndak aturake, aku mesti bakal mujuti. Krana gedene gandrungku lawan kawruh kasampurnan lan kawruh panunggal. Kuwi tenan, Ger? Yo, tenan. Lahir batin. Lahir batin. Nah, nek pancen lahir batin, aku mung kepengin kowe iso ngaturake wujute ya kuwi kayugong susuing angin. Kayugong susuing angin. Wujute kaya ngapa? Nah, nek wujute aku dhewe ya urung ngerti. Ning dawuhing dewa, sapa yang bakal nampa kawruh kasampurnan mau kudu iso ngaturake wujute kayugong susuing angin. Bapane menyang endi? Nggone sapa? Wah, hak paranane, hak jaluke. Yen pancen kudu goleki, lek ku goleki menyang endi kowe paringa dawuh. Werkudara Bratasena. Nggih. Papane ora lek kejamung ana Gunung Candramuka. Gunung Candramuka kuwi wewengkon alas Tibrasara. Ana ing lengkeng gunung kono ana guwa ing ngaran Guwa Sigrangga. Gunung Candramuka alas Tibrasara, Guwa Sigrangga. Alas Tibrasara kuwi babatana. Gunung Candramuka unggah ana, Guwa Sigrangga kuwi dukirana Werkudara. Yen kowe iso nemokake kayugong susuing angin, mbok aturake marang Begawan Durna. Esuk kowe ngaturake kayugong susuing angin, sore kowe bakal nampa ngelmu kasampurnan. Sore iso ngaturake kayugong susuing angin, esuk kowe bakal nampa kawruh panunggal sangkan paraning mati lan sastra cetha paripurning wangsit Werkudara. Brahmara remangus swamya ngambrang kati karunaning kaswase yaneng marga memalat kung dosang kondo wastrat mojo Wah, Durna bapakku. Gandeng cetha papane mula dina iki aku njaluk pamit. Ora susah aku bali ning negara Ngamarta nanging tak jujuk Gunung Candramuka alas Tibrasara Guwa Sigrangga. Arep tak goleki kayugong susuing angin ora slonto nggonku bakal nampa kawruh panunggal saka Bapa Durna. Apa ora sawetara ngaso dhisik ning Sukalima? Babagan perkara ngaso luwih kepenak yen to wis kelakon pencangkaning Bratasena. Mula wektu dina iki ora ana ingkang tak suwun kejaba mung pangestune Bapa Durna. Tak jaluk bisa kasembadan nggonku goleki kayugong susuing angin. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Bratasena. Ndak sawang saka kene. Katon manter tejamu. Aku percaya yen to kowe bakal iso ketemu kalawan ingkang winastan kayugong susuing angin.
aturna marang Begawan Durna dadi sarana kowe entuk kawruh panunggal. Aku njaluk pamit. Rahayu Niskala salaku jantramu lananga juripnu ya kowe Bratasena. Di kowe gak nudingi aku. Pamer ali-alimu anyar ya. Ora Kakang Durna sampeyan ketok. Wis cetha loreking Begawan Durna. Jabane katon becik karo Duryudana ning ati sampeyan. Guys ketok saniki kula iso ngarani. Sampeyan kula dhawuhi supaya gawe srana patining para Pandhawa utamane Bratasena. Ning kula rungokke saking salebeting pertapan Sukalima sampeyan paring dawuh supaya Bratasena kon golek kayugung susuing angin dadi syarat nggone bakal nampa kawruh kasampurnan. Piye to Kakang kowe kok ngono iki piye? Sampeyan kok dadi mentala ketok mata iso dirungokke cetha waldata wela-wela. Nek sampeyan ngewangi karo wong Pandhawa sampeyan ngewangi karo Bratasena. Sampeyan paring dawuh kon golek syarat, sampeyan maringi ngelmu kasampurnan, Bratasena pok dawuhi golek kayugung susu ing angin. Walah Kakang, Kakang banget. Nggonmu ngiyas marang Nalindra Ngastina. Sampeyan disandangi apik, sampeyan digaweke Sukalima, sampeyan diwenehi derajat pangkat. Bondo donya ora kekurangan. Saka anak Prabu Duryudana lha kok sampeyan sakniki malik tinggal kaya ngoten iki kula nuwun sewu sampeyan iku pendhita cap napa mangriyen kosek tadi sampeyan arep alasan napa melih mangriyen nuwun sewu paten SDM rendah ki yang ngene iki lho rak malah ngonekke kula SDM rendah kula ora seneng SDM kula seneng SGM padha. Nuwun sewu. Nuwun sewu nggih kula tak wawan pangandikan Adipati Harya Sengkuni. Lho sumanggaken ning ampun gawe alasan sing kula ora percaya. Oh inggih. Mangke kula atur midhangetaken aturipun Begawan Durna menika nuwun sewu kapitanga. Kula menika leres menapa lepat. Piye Kakang arep dawuh apa? Ngene lho, Dik. Sampeyan mau mbisiki kalih kula. Kula wis tanggap karo napa sing mangendikake. Nadan kabeh do ora ngerti. Ning nuwun sewu kepeksa dina niki kula buka. Mergo sampeyan wis ora percaya karo Begawan Durna. Sampeyan bisiki karo Begawan Durna supaya gawe srana patine Bratasena. Monggo niku jane ora niat kula. Ning mergo saka bekti kula karo anak Prabu Duryudana nganti kula menika nglakoni bab sing nalisir saka anggrang-angring kabrahmanan. Babakan sing nalisir saka anggrang-angring kapanditan kula. Kok sampeyan iso kandha nek nalisir saka anggrang-angring kabrahmanan kapanditan sampeyan. Mangke yen kula tak omong karo sampeyan. Sampeyan ngerti mboten Gunung Candramuka niku pundi? Mboten ngerti. Alastik Brasara. Kula ya ora ngerti. Gua Sigrangga. Kula ya ora ngerti. Nah, nek urung ngerti niku takon sik. Gunung Candramuka Wanatik Brasara, Gua Sigrangga niku mboten wonten siji makhluk menungsa sing wani mapan wonten ing papan mriku merga papan niku gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu kondange aja kok ming jamak lumrahing menungsa dewa mudhong teng papan niku kemawon mboten wantun sampeyan iso gagas mboten napa sing kula atur kalih Bratasena terus sir sampeyan Bratasena tekan riku niku karep sampeyan pripun karep kula Bratasena supaya ora bali meneh ning pertapan Sukalima ora bali meneh ning negara Ngamarta ngerti mboten? Oh. Nek ngarani sak penake dhewe ning durung ngerti apa to karepe Begawan Durna?
Kayugung susuhe ngangin. Kula niku mung gawe ukara. Wujude kaya ngapa? Ora ngerti. Sapenake dhewe. Oh, wis ping pindho lho sampean natoni ati kula, Dipati. Sampeyan natoni ati kula wis ping pindho. Ngarep wau kalih niki wau. Ning merga Durna niku kebak tresna asih marang sesama, kula niku wong pendhita sabar, kula niku pendhita ikhlas. Nek do ngarani pendhita Durna niku elek. Oh, salah besar. Durna niku pendhita sing apik tenan. Ning merga saka cedhak karo wong elek-elek, dadi Durna niku dadi elek. Cedhak karo wong elek upamane sapa? Nggih. Wong-wong niku. Kok sampean ngematke kula? Sampean krasa nek kula matke? Nggih, berarti sampean elek. Iya, ya mboten napa. Dadi niki wau lerekane sapa? Lho tegese dasar rembugan niki wau sampean wis iso nglorokke Bratasena teng juranging kasangsaran. Mboten men juranging kasangsaran, ning juranging pepati. Oh alah. Oh alah. Waduh. Wah, wong pinter omongan wong goblok iki angel. Ora nyambung. Sarjana omongan wong lulusan SMP iki ora nyambung. Kula SMA. Lulus. Metu. Mergane nginjenroke Bu Guru. Kuwi apa-ape kaya ngono kuwi. Murid kok wani nginjenroke Bu Guru kuwi. Wong ming dipepe kok. Rok dipepe kok didelok ki ana apane? Ana jepitane. Men ora kabur. Nggih. Nggih. Dadi kula paham. Kula wis ngertos kersanipun Kakang Penemban Durna dados ngaten napa sing dingendikake Bapak Durna. Nggih. Menawi ngantos kula menika lincat kula sampun aturaken. Menawi kula ngantos kula menika goroh. Wah, sing jeneng Pendhita Goroh menika dosane sondho langit lho, Nggih. Bapak Durna. Durna sepinten kalepatan kula diagung pangaksami mboten napa-napa mboten napa-napa jer penyaipun anak Prabu Duryudana menika semban kula kok nggih panjenengan menika menawi dawuh menapa-napa kalian kula tentu kula istakaken menika lho tandha tresnanipun Begawan Durna dhateng anak kula anak Prabu Duryudana ing Ngastina nadyan dawuh panjenengan menika ngregeti dhateng kasutapan kula nadyan dawuh panjenengan menika ngregeti dhateng kabrahmanan kula ning merga kula menika tresna kalian para Sata Kurawa. Oh, kula tindake kok, Nggih. Kula tindake. Tur kula ora nyalahke sapa-sapa. Dosane kula sandange dhewe, Nggih. Aduh, Kakang Durna. Ora nyono babar pisan. Nek Kakang Penemban Durna iki pancen pendhita sing Aku ngerti kowe ngece, ha ta. Kowe ngece Dek Pate kok getun karo lelakon iki sampean ngece. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning sedaya niku wis iso ngerti napa ta Begawan Durna. Sapa ta kula? Perkara kula nglakoni kaya ngene iki, nek wong pinter-pinter wis iso nyurasa karo ati ning Begawan Durna. Oh, Durna tumindak kaya ngono kae iki merga kaya ngene. Durna kaya ngono merga kaya ngene kahanane. Niku wis padha ngerti. Dadi kula ora bakal dibiyuki karo panyacat panyeda tuwin dipun raosi dening para kawula. Merga cantrik kula sing do krungu rembugan iki kabeh wis do ngerti piye to Begawan Durna sejatine. Nggih. Lan wis iso do maca sapa to sejatine sing jahat, sing angkara murka, sing elek tabiate niku sapa? Kula. Mboten sah kula tutup-tutupi pancen tak akoni ning kula ngenten iki nggih merga saka anak Prabu Duryudana. Sakarep sampean Dik Pate, sakarep sampean. Nggih, nggih ya syukur. Nggih, sak mangke sampun cetha. Durna. Wonten jawuh. Monggo kula kanthi manjing telenging pertapan. Lho, menika griya kula nggih. Oh nggih. Nanging tetep panjenengan kula kanthi manjing telenging pertapan. Kembul Bujana Handrawina.
Sing masak niku kula. Nanging kula nalindra panjenengan. Ayo Kakang tak kandhi. Katone aku mau ning jero pertapan kok kaya isih kemelus. Ndak selak anyep. Oh, Dek Patih kok nyelek kutis. Lah kaya iki sing masak santrik-santrik ku arep nggo dahar kok malah arep dirayah ki kepiye? Dahar bareng ora kok dirayah. Oh iya, monggo kula dherekaken. Samata. Sotom. Satama. Wonten dawuh sini. Penemban. Bubarna para cantrik mau yo jejangkan indung-indung kula guntung. Indung-indung kepala indung ya Satama. Bubarna aja nganti ana ingkang cicir. Inggih. Bapakmu arep mlebu jroning pertapan dahar karo Sinuwun Prabu Ngastina lan Adipati Harya Sengguni. Istaken dawuh. Nyuwun pamit matal pasilan. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik ya Satama. Lho nggih, mistaken dawuh nyuwun pamit penemban. Ayo Dek Patih. Monggo. Wis sego tiwul wae. Oh inggih. Ora apa-apa Kakang. Monggo nggih kula dherekaken. Monggo. Saka seneng-senenge ati kula. Kula kudu kembul nadah sesarengan dengan Bapak Penembaning Sukalima. Monggo nggih kula dherekaken. Wis purna gati ning pananggilan sanata sakundur kedatun jrog saking dampar kencana ki nampit gambaran gading. Kadharaken sanggaring para mban cedi manggung ketanggung Jaka paloro-loro. Satama. Wonten dawuh. Gendhinge aja angel-angel ya Satama. Inggih, mistaken dawuh. Wis terusno. Jelok saking pecerabaan. Aja majlok Satama. Inggih, mistaken dawuh. Alon-alon wae. Bapak wis tuwa Satama. Inggih, mistaken. Beregedeg. Kok kaya wong ambruk Satama. Iki wong dipocapke kok omong wae. Oh, Satama niku dereng apal pocapan mula kudu kula tuntun. Oh. Wis paripurna pangandikaning Sang Tapa Begawan Durna. Nalika semanten arsa tedhak saklebeting pertapan Sukalima. Saka 5. Katinan saking mandra tindakna Sang Tapa Begawan Durna lamun Cinandra kaya tansah sesanti kamulyane. Kuwi wae Satama. Kedheping paningal wis prapteng lenggahing Gunung Candramuga Wanagung liwang-liwung ing winastan wana Tebrasara tansaranta ing penggalih Sang Bratasena sigra anglari kang winastan kayugung susuing angin wreksa ageng den rebaken sela-sela den dukiri dening risang kang pengawak waja katingal bubrah slangkrah telenging wana Tebrasara
Tata Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan lima Yayi Rukmukala apa Kakang Rukmuka gumun setahun jenggleng serendeng ing atase Siadi karo pun Kakang dadi buta pujan merga entuk soting Sang Hyang Jagat Girinata kudu urip ana ing alas Brasara ana ing Gunung Candramuka dene papan pernahe Siadi lan pun Kakang nggone ndedhepok ana ing Guwa Sigrangga suwe nggone dadi buta kok ora kaya dina iki dewa kaya nyumpet marang sandhang pangane awake dhewe ketitik wiwit esuk nggone golek kidang menjangan supaya dadi isen-isening waduke awake dhewe lah kok ora ketemu kidang menjangan
Nadyan kethek ingkang biasane akeh ora jamak kaya ilang saka alastik brasara. Woh, Kakang. Aku nasak ana ing rerungkutan grumbul-grumbul tak dukiri mbok menana regul. Ingkang dadi isen-isening waduke awake dhewe lah kok dadi tekan seprene urung ketemu apa ya kelakon mati ngelih awake dhewe. Kejaba pangan wis ora ana. Kedadak ketiga ngerak angagak-agak aja kok tetesi ngembun. Udan kaya sinumpet dening panguwasaning dewa, sendang-sendang padha garing. Oh, dalah apa kelakon kowe karo aku bakal mati kaliren ana ing Gunung Candramuka kene, Rukmakala. Nyuwun marang ngersaning Gusti wae supaya Gusti kowe paring pangan karo awake dhewe. Gosik. Kowe mambu apa? Aku ora mambu apa-apa. Ketoke ora ana wong olah-olah iki. Gosik aja ngawur. Wah, aku kok mambu daging menungso. Aku mambu getih menungso Rukmakala. Endi, Kakang? Aja gawar ngawur. Sapa sing wani mlebu ngalastik brasara munggah Gunung Candramuka? Luwih-luwih caket kalawan guwa Sigrangga mesti bakal padha tekaning pati. Lah kok Kakang ngrasani yen to mambu daging? Kok kowe ngrasani yen to mambu getih menungso kuwi apa menungso sing wis ora duwe pikiran kok wani mlebu telenging wana tik brasara? Gosik to aja ngeyel. Iki mambu menungso iki. Lanang apa wedok? Perkara lanang apa wedok aku ora ngerti ning ketoke daging menungso iki Rukmakala. Jumangkah kanggo sesumbar lindu bumi kunjing. Gumaluduk kuntur katop. Rukmakala, apa Kakang apa ora prayoga mudhun saka ing Gunung Candramuka? Dititik alastik brasara iki kok saya banget nggone aku mambu daging menungso Rukmakala. Kowe iki buta kok nek kaget kaya banci. Latah jaran-jaran. Kuwi untung metune jaran, Kang. Biasane luwih kasar. Wo, lah kok ana wit gedhe sing tiba rungkat kaprapal wangune kaya dijebol dening menungso. Bener ngendikaning Kakang Rukmuka eneng menuwung ingkang Sarapati. Wah, ayo padha digoleki Rukmakala.
Kebabak keperanggul mungguing ayuta kebabak bawat nyobentar kebabak nyomungguing aloka ladala bener apa sing mbok ngendikake Kakang la iki eneng menungso gedhe dhuwur blengah-blengah ngrubuke wit sing gedhe ndukuri watu diglundhungke iki wong edan sajake takonono di sapa wigatine apa kok wani mlebu telenging alas Tik Brasara Gus aja mati tanpa aran kowe sapa cah bagus wah keder bumine ming wah ngono e wah la iki mesti dudu wong baen-baen takon karo aku ya Raden Bratasena ana buta loro kaya kembar wujude pancen kepara nyata aku buta sing tunggu gunung Candramuka alas Tik Brasara papanku ning guwa Sigrangga aranku Digya Rukmakala iki kakangku Digya Rukmuka ya aku Rukmuka kowe Raden Bratasena ya apa lawi gatine lakon dadi wit-wit gedhe mbok rubuhake watu gedhe mbok glundhungake goleki kang aran kayugung susuing angin apa kayugung susuing angin ladal selagine aku wis mataun-taun urip ana ing alas Tik Brasara durung tau ngerti kang aran kayugung susuing angin lha kok dadi kowe goleki kayugung susuing angin keblasuk lakumu ya ora jeneng keblasuk ning pancen kowe diutus dening dewa dadi panganku mergo aku wis ana sesasi iki ora mangan daging kidang menjangan kethek ora ana ingkang sumadya dadi panganku mula tekamu ning papan kene tetep tak anggep kowe utusaning dewa ingkang nyorohake pati uripmu dadi pangane aku karo adhiku Rukmakala mula ora usah dadak kakean gunem tanpa guna Raden aku njaluk getihmu rong tetes dagingmu rong tampel tak nggone ganjel wetengku karo wetenge adhiku Rukmakala wah yen pancen kowe niat mangan Bratasena aja mung daging setampel getih setetes yen bisa aku panganen babar pisan kowe bisa mangan Bratasena wareg selawase urip kowe iki menungsa ta udu ketan mangan menungsa didadekke loro kok wareg selawase urip kuwi padha aku tok kon mangan intip tegese ora bakal luwe selawase urip apa ngono ya yen ngono kowe ikhlas ora ikhlas sebab apa nanging cara sapi jagalan dhisik nek wis mbok jagal aku wis ora iso bangga aku pasrah pati urip dalah bener iki pancen utusaning dewa dadi panganing awake dhewe minggira wah sikepe saka mburi tak dengkek boyoke ora tak cokot wetenge ususe modol-modol tak pangan gedhiye tak sesep daginge tak klothoki enak banget Kang aku wis ngeces kowe omonge aku wis kaya kepengin mangan mapano kene marganing patimu ning dadi kosok balen kowe ora iso mateni karo Bratasena ora iso mangan karo Bratasena ana ndas buta tak duku mbok pecah dadi loro piye Sidora
perlu perhitungan lho iki. Nek nganti diduku mbok tenan pecah tenan kowe wong jiring getih wedi mati. Yen kowe ora gelem minggir tandangane kowe mari mangan enake Rukmakala ya aku ya melu tumandang karya Kang. Jebul wong arep mangan ki rekoso ya. Ketoke kaya bocahe kuwi ora ana suarane. Wah, tenagane. Dadaku ditendang kaya kemblegan gunung rasane. Ning nek awake dhewe iso mateni ujaring para sepuh, wong kepengin kepenak kuwi kudu rekoso. Dilakoni ya. Engko nek kowe karo aku iso jagal satriya kae mingkari ngrasake enake. Tak cekel awake, wah atose ora jamak. Ndaibo daginge enake ora jamak. Aku anggere nyokot gulune kaya wis mambu getih. Ning pendak tak cokot kaya nyokot ban jero. Piye ora tedas tak ingari-ingari
Ya mesa ora bolong-bolong gulune. Lah terus piye nek kowe karo aku maju mboko siji mesti kalah tenagane rasane ngungkuli menungsa lumrah. Lah piye krubut loro. Krubut loro Kang. Ya ayo mangkat bareng. Aja mboko siji ndak selak ngelih ora iso mangan satriya kaya. Ayo Kang. Wah, edan. Loro ya ora apa-apa. Apike piye? Apike mangan nang warung wae ya, Kang. Meng arep mangane kok ngrekoso. Suwe-suwe Indomie rak ya kalu. Wah, aja ngono, Di. Pangane awake dhewe iki daging menungso. Ning tak pikir-pikir kowe karo aku sing kleru. Klerune piye? Ngrubut kok saka ngarep kabeh. Satriya kae mau mesti prayitna ngati-ati. Lah terus aku saka ngarep kowe saka mburi. Adil, Kang. Loh, kurang adoh. Licik ngrubut saka ngarep saka mburi. Kang, halo. Sing mburi isih nyuwara. Wah, ndalo tak gecek ndase. Kang, wonge madhep rene, Kang. Aku slametno, Kang. Cokoten saka kono. Cokoten saka kono mumpung satriyane madhep rene ndak aku digecek sirahe, Kang. Gek wis, Kang. Oh ya, menengo giak-giake saka mburi. Mbok anggap aku ora weruh.
Wisih urip ethok-ethok modar. Idak dadamu pecah, jantungmu mati. Si, apa? Jantungku arep didak. Cokoten saka kono, Dik. Mumpung wonge madhep rene. Cokoten saka wah, ya salah. Ah. Oh. Ayo kamu maju bareng aja mboko siji. Wah, isih urip ketok-etok ngletak. Cuwek cangkemmu nggo kuku Pancanaka sigar tekan kuping. Kang, cangkemku arep diambake. Cokoten saka kono, Kang. Cokoten. Mbok menawa mati. Ah. Woi. Ah. Yo nglokoro. Jejeli watu cangkemmu. Di aku arep kon maem. Entu-entu. Seka watu. Cokoten. Wah. Gaglake saka kene. Mumpung wonge madhep rene Rukmakala cokoten. Wah. Wah. Waduh. Kang, mumpung wonge madhep rono, Kang. Cokoten, Kang. Mumpung wonge madhep rono. Gawe cengele cokoten. Wah. Wah. Ah, oh bajigur. Ngopo ndasmu ngapusi wong gerang. Wonge mentreleng kok. Wah. Piye iki? Kowe nyokot saka ngarep aku tak nyokot saka mburian mesti tekaning panjang. Ayo maju wae, maju bareng. Cilaka iki. Sik irungku ana deboke. Wah, cilaka iki, Kang. Alah piye iki kok aku dicekel tangan tengen kowe cekel tangan kiwa. Wah, lah iki. Iki mesti sumbut karo sumbare mau. Sumbare mau piye to? Tak duku bondasmu pecah dadi papat. Kelingan ora kowe? Satriya iki mesti isih kelingan. Wah, cangkem iki aja omong-omong. Iki malah seru-seru. Aku mengelingke kok ndak lali pelajarane. Wah, lha iki malah yo sambato. Aduh, mati den. Culno tak melayu aku. Rasa melayu. Iki didukumba wis to. Sirah ro sirah. Ning dempe nak diadu sirah ro sirah ya ora apa-apa ya, Kang. Ha iya. Ora lara mules to. Mati deleng aku. Cangkeme kowe iki ra omong-omong. Wah, mati aku. Wah, pecah ndas. Wah! Pecah sirahe Sang Rukmuka lan Rukmakala. Buta kalih ngemapan moning monotik brasara. Njrebabah mungguing dadah tutuk ngorok kaya kawah. Nalika semanten dangu sangseaning dangu saya ilang wujudaning Sang Rukmuka lan Rukmakala. Ical wujuding yaksa kekalih wenteh Sang Hyang Bathara Indra miwah Sang Hyang Bathara Bayu.
mandrah ingkang wujuding buta loro Rukmuka lan Rukmakala iki ora pangling Indra kakekku karo Bayu bapakku. Ong Mastuna sidham sekaring bawana langgeng. Ya kula apa nulun ingkang Ejawantah merpegi kelawan jeneng kita. Ya Bratasena ulun ingkang Ejawantah. Wah, ing atase wis penak dadi dewa. Kena ngopo kok padha dadi buta mapan ana ing tengahing alas. Ondene munggo gancare ora bakal ulun gancarake sebab iku mengko bakal ngleling semi marang para Jawata sing wigati. Nggih. Ana parigawe apa dene jeneng kita nasak telenging wana Tikbrasara ana ing Gunung Candramuka. Ngemban dawuh timbraning Durna bapakku. Kinen goleki kang aran kayugung susuing angin. Dadi syarat sono kono bakal nampa kawruh panunggal, kawruh kasampurnan. Yen kita ngulari kang aran kayugung susuing angin mapan ana ing wana Tikbrasara sayekti mbuyana. Nanging aja pisan-pisan kita ngluputake kelawan guru kita, ya kuwi Begawan Durna. Kita bakal ulun jarwani munggo apa ta werdine kayugung susu ing angin, nanging luwih dhisik padha kepenakno nggon kita ngadhep Den Saranta Sawetara Bratasena. Kayugung susu ing angin sayekti kuwi Pralambita. Bratasena, Indra kakekku piye? Kayu kuwi kajeng, kajeng iku karep. Gung iku gedhe, susu ing angin iku sayekti mlebu metu ning napas utawa sinebut Bajra Hewarawana. Ya. Wong kang duwe kekarepan mono kudu sinartan aringing napas sarta leming pancandriya. Dadi apa kang didhawuhake dening Durna, guru kita sayekti mung nyoba kelawan kekarepan kita kula Bratasena nggon kita kepengin kawruh panunggal
sayekti kudu linambaran aringing napas sarta leming pancandriya luwih-luwih babakan kapercayan sabab apa ing ginayu dening titah mau sayekti linambaran lereming pancandriya sarta aringing napas satemah bakal menep kang dadi penggalihe ing mengkono ora bakal tumpang suh ideping tekad nggih Bratasena. Wah, iya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Indra kakekku. Dene wis paring katerangan babagan kayugung susuing angin. Mula kang sangka kuwi kita baliya marang Sukalima, tanjihna ingkang sejati kelawan guru kita Begawan Durna. Nanging sadurunge kita bali marang Sukalima kulub puniyang bakal paring bebungah kelawan jeneng kita ya kuwi ingkang winastan sesupe sesotya Druwendra maniing Candrama. Dene daya panguwasane lamun kita manjing telenging banyu tanpa beda kaya ing daratan. Bratasena, Bayu bapak kuwi kejaba saka kuwi nggih pun bapa bakal paring pusaka aran Gandhewa ingkang besok kinarya sarana nggon kita napaki kridaning Parasata Kurawa ingkang angka 2 pun bapa bakal paring sandangan kelawan jeneng kita ingkang aran Gelung Minangkara tandha manunggaling Wanggotipati kelawan sira anakku Bratasena nggih Pramara mangus nyung ngambrangang kati karunaning kaswase dosang Gandawastratmaja Long lalu mangulati surya mangrangsang wayah Bayu bapakku aku mengkari manut mara kaki rada sumire sawetara saka papan kene pun bapa Bathara Bayeng kang bakal paring busana wujuding Gelung Minangkara kelawan sira kulub Atmajaku Bratasena. Wah yo ngestoke dawuh manganjur lakune angin gugur anggraning arga kura-kurnita kakiri-kiri ora bumi prakembita ngaturake panuwun Bayu bapakku wis paring busana minangka jangkeping busana ingkang nalika semana mbok paringake ana jroning bungkus. Yo, kang mangkono wis katandha lamun sira Atmajaku Werkudara wis bisa manunggalake rasa kelawan Sang Hotipati. Wah, yo ngestoke dawuh Bratasena, Indra kakekku piye? Tumuli kita baliya meneh marang Sukalima Tanjena kelawan Begawan Durna babakan kawruh panunggal lan kawruh kasampurnan. Ingkang pungkasan ulun nedha nrima dene kita ingkang bisa ngruwat panjenengan ulun saka wujud yaksa bali marang wujuding Jawata. Ulun uga nedha nrima nggih dene Atmaja ulun ingkang bisa ngruwat kelawan bapakmu Bathara Bayu. Wah, yen to pancen mangkono. Indra kakekku lan Bayu bapakku aku nyuwun pamit bali marang Sukalima bakal nanjihke karo Bapa Durna ya guruku
babagan kawruh panunggal kawruh kasampurnan surti tingati-ati duga-duga digawa sepisan maneh apa ingkang dadi gayuhan kita linambaran aringing napas meneping Pancandriya aja nganti tumpang suh ngono kita bakal nampa kanugrahan kawruh saka Begawan Durna aku nyuwun pamit surti tingati-ati nggih kula wayah ulun Bratasena. Durnaena panalingan rumacaring ratri linenggak jangganira ira wang-wang oh lole nganti cumengklungen anggonku ngenteni marang sowanmu Bratasena. Kaya ngenteni Silming Palwa gabus kumambanging watu item. Lah kok dadi saiki kowe wis sowan ana ing Sukalima? Yo. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katura. Tak tampa Cah Bagus. Kaget aku nganti pangling. Kowe iki takon golek kayu gong susu nangin kok potong barang ki ngapa? Wah, mengko ana critane apa to sababe dene aku nganggo penganggon sing kaya ngene. Piye kayu gong susu ngan apa bisa mbok boyong marang pertapan Sukalima? Durna bapakku. Piye, Nger? Aja goro karo aku. Kayu gong susu angin kuwi sayekti ora ana wujude. Loh, kok ora ana wujude? Yo. Mergo aku nampa dawuhe Hendra kakekku karo Bayu bapakku. Nggone ketemu ana ing telenging wana Tebrasara. Pukulun Bathara Indra karo Bathara Bayu paring dawuh piye? Kayu gong susu angin kuwi mengsane paning tembung. Kayu kuwi kajeng kuwi karep. Gong kuwi gedhe, susu angin kuwi mlebu metu ning napas. Wong sing duwe kekarepan kudu linambaran haringing napas meneping Pancandriya, aja nganti tumpang suh. Nggone bakal ngupaya apa ingkang den upadi. Oh, ya pancen bener, Nger. Pancen sejatine kayu gong susu angin kuwi ora ana wujude. Ya mongko kowe ingkang bisa njlentrehake apa ta werdining kayu gong susu angin. Wis tak anggap yen to kuwi kelakon penjangkamu nggone golek kayu gong susu angin. Nanging ngene ya Werkudara. Jebul pepanggil reruba syarat seranane iki ora mung wujuding kayu gong susu angin. Nanging aku entuk sasmitaning dewa. Yen to kudu ana syarat siji meneh. Syarate apa? Syarate ora lek kejaba mung wujuding Kang Tirta Pawitra Mahning Suci utawa Tirta Perwitasari. Mapane menyang endi? Yen pancen ana wujude Durna bapakku tak aturi paring dawuh. Aku ingkang bakal goleki, aku ingkang bakal ngupaya, aku ora wegah. Kudu kelakon.
Merga ingkang gumana musik ana ing atine Werkudara ya Bratasena kejaba mung kawruh panunggal kawruh kasampurnan manjing suruping pati turna bapakku. Ning kowe wani sago ngupaya Sagu lahir batin. lahir batin. Nadyan kudu totoh nyawa ngibarate kowe sago. Wah, aku wis pasrah karo sing gawe urip. Yen pancen ora kelakon aku nggayuh kawruh kasampurnan, kawruh panunggal, bakal tak entrengake patiku turna bapakku. Wah, lole ngono ya Werkudara ya Bratasena. Yen pancen kowe duwe niat tenan kepengin nggayuh wujuding kawruh kasampurnan kawruh panunggal, kowe kudu iso ngaturake syarat ing angka loro. Syarate apa? Ya sing tak kandhakake mau tirta pawitra maning suci. Bapane menyang endi? Papane ora ana kejaba mung ana ing telenging samudra Werkudara. Kaget kowe, ha? Kaget barang bapakmu ngandhake yen to kawruh utawa tirta pawitra maning suci mau papane ana ing telenging samudra. Wah. Apa ya bener papaning telenging samudra? Nek kowe mangu-mangu ora usah budal. Nek kowe wedi kowe ora usah mangkat. Ning ya kuwi kawruh kasampurnan, kawruh panunggal ora bakal tak paringake marang kowe merga kowe ora iso ngaturake syarat-syaratane. Piye? Paringa dawuh. Segara ngendi ingkang bakal tak cemplungi? Kowe kandha, aku ora bakal wegah. Loh, kowe wani Werkudara? Wani, Lahir batin. lahir batin. Tak pasrahake kahanan uripku ana ing telenging segara. Nek pancen entuk gawe ya entuk gawe, yen ora ya wis modar wae ora apa-apa. Oh, lole. Pancen kowe kuwi anakku sing pengawak waja kok, Ngger. Yen duwe kekarepan ora kena dindakake. Ora mundur saka geguntur, ora mendho saka pangrepa. Syukur Werkudara. Yen to kaya ngono mangkat to manjing telenging segara. Durna bapakku tak paringi nyuwun aku nyuwun dawuh segara ngendi engko tak cemplungi. Manut karo lenging ciptamu. Yen kowe kepengin nyemplung segara wetan, cemplung ana segara sisih brang wetan. Yen kowe kepengin nyemplung segara sisih kulon, cemplung ana brang segara sisih kulon. Yen kowe kepengin nyemplung segara lor, cemplung ana segara lor. Manut karo rasamu. Yen kowe kepengin nyemplung segara kidul, nyemplung ana segara kidul. Ning awan bae. Nek bengi kowe mesti mampir. Wah, ora. Ora apa. Mesti heeh. Dadi manut lenging ciptaku. Manut lenging ciptamu. Nek kowe wani mangkat to. Manut rasamu, manut nuting laku jantramu. Nek laku jantramu ngetan, ateges kowe bakal nyemplung segara wetan. Nek kowe laku jantramu ngulon, ateges kowe bakal nyemplung segara sisih kulon. Ngono kuwi sak piturute. Wis kake, mangkat to tak balang puja sesantine skala. Muga-muga entuk gawe. Njaluk pamit. Gembor manyar-manyar duk neng Dunggul wana dadi alas-alasati wana. Aku dadi ora kaya cagedakan iki cantrik-cantrik Sukalima kok padha beser kabeh. Apa mergo dayane banyu suci Perwitasari. Urung wancine kok padha ting tletuk tertak-tletuk. Wah, lole dol. Werkudaramu sing tuwa barang ya marahi ora gelem ngampet ora. Rumasaku kok wis ora ana ketertiban babar blas. Ya, ning ora apa-apa. Tak sanggane dhewe, tak sangane dhewe. Ala bener luput becik. Tak lakonane. Werkudara tak balang puja sesanti muga-muga kasembatan penjang kamu ya, Ngger, ya Li.